manismu kanggo jiwat tenane lho Mas ya. malah jegok iki gawe jiting gale aku pas bawa ki aja kok ganduli swaraku ilang Lah aku kan pengen manja-manja sama kamu gitu. Ya anu digendong sing apik. Nah, digendong sing apik. Ya kok wale ngawur Sing gendong kowe iki lho. ngono lho. Lah. Ya karo bawa. Ayo. Pasangan nek romantis yo ngene. Jan bojomu ki lho. pangapunten Dik Nggih. mriki sing enten anu Apa? kali gede pundi Lah jeneng napa? ajeng gua dangkel jati Kangen ada jadi. Ya. roro apa kang sinetya sik Ndang dukno. Mesakno bojomu. lah ngapa Linggise nekuk lho. Wong wedok kedelinggis. Tapi apa? beras muncul Iya. Gandeng Mas Bagong wis kuat gendong Getari. Nggih. Ya, Getari tak kei bonus 100. Alhamdulillah. Matur nuwun Bayu. sing bawa aku sing gendong aku sing untuk bonus kowe Wong lanang kuwi duwite sing nyekel kudune wong wedok. wong wedok ya iki Lah aku ki wanita. oh wanita Arang-arang lho iso sesandingan karo buku Lah. pesinden. Buku Kowe iso pesinden. gendong iki lho. Lah. Oh, wanita berlinggis ngene iki lho. kok berlinggis wanita ngawur berlinggis. kowe iki lho tak gendong kok gundilan kene Lah piye? aku sesuai pertahananku ya ora kuat ngawur Ya, tutuke. Anu. pomo mundut rok mi Aku pengen dipaku, Mas. pangku Nggih. aja kuwatir tak Bojomu nyeluk dipaku. Dipaku, dipaku. pangku paku Ya. tar tamtu Ngalau kan. tak tu Kuwi ngopo to? rut ti Kowe iki ngopo? Apa ta? aja wis cedak speaker to marai bengung Kok cedak ke speaker ndi? ngono Ya. barat wong numpak Iya. prau Sing piye sing kuat ngono lho, Mas. kuat piye wis ket mau lho Nduk ora kuat aku Ya. Sadintul-tul. teteng lambemu wis Apa to kowe iki wong wedok mangko wong wedok wangel ram. wong wedok apa wong sikil papate dadi 5 ngono Mangko sikil papat dadi 5. Ya, tutuke. lo mampa tanpa Neno. awalah eng madyane Kowe coba gandeng. Waduh, kowe lek tak sawang engkol sik menang kowe tenan. Kok gene kali sama mengkol tenang. Tangan wong wedok iso gotot ngene. Ayo, dipakai Mas Bagong. Nano. tamagunjing agendong neng pagulingan Yuk, kodang kuning Getari diaturke. Monggo, ayo.
Dita iki daleme saka Banyuwangi, Mas. Banyuwangi Jawa Timur. Wah, hebat. Nano nano, yo. Nano nano, yo. Oh, yo, ngendi Eka? Nano. Ya. Bandara terus kayungyan. Selendang kuning, yo. Selendang kuning kang saking ukir. Oh, jadi Mbak Dita, ayo. Suara kuran pramana ning wasesa ngungro. Ngungrum marang dia. Ngungro marang bendera. Oh, Eka Diti. Tiasu Lestio Mas Medet. Pijir ngincangake hale. Lho Mas Medet sakmu pecinta tanaman. Kok iso? Nganti sikil wis dicangkok. Aja. Ayo Dik, terus yo. Terus no sesi depan. Yo, Mbak Dita, bawa. Luwih becik patenan timbang papisahan.
Oh